Yang udah jalan aku rono yuk. Yuk, iki ono terima kos. Jajal lo tetep lawange. Oh iya Mbak Yu. Udah jadi tok-tok Mbak Yu. Kula nyuwun. Kula nyuwun. Kula nyuwun. Kuwi temen ta. 5.000, 100.000 ora apa-apa. Sopo to awan-awan dodo-dodo kok mae wong sembarangan. Ana apa? Hah? Iki uang apa dukung ya? Mak, ana kos-kosan apa ora ning kene? Apa? Kos-kosan? Berani. Mbak Yu. Memang nggon kamar piro? Kene iki anane kamar siji tok, tapi longger. Wani piro kowe iki duit piro? Siji wae Mak, sak kamar wong loro. Ngene, Mak. Aku kan durung kerja. Aku ki mau disangoni ibu iki. Piye nek tak bayar nganggo iki dhisik. Ngesuk nek aku wis kerja, lagi tak bayar selanjute. Piro-piro? Siji tok. Ya kurang. Digorene kabeh. Kene kabeh gorene. Aduh. Nyah. Lah, ngene lho. Ayo. Ini tak duduhi kamera. Wes ya, iki kamare aku meh mbah-mbah. Alhamdulillah ya Mbak Deus untuk kamar. Iya, aku wis kesel. Keesokan harinya. Ini iki apa ono kos-kosan? Mbok arti. Jajal golek ning kono yuk. Yuk. Lho lah iki kos-kosan. Jajal ditok-tok ya. Assalamualaikum. Ano apa Mas? Mbak. Di sini menerima kos. Apa ora sih? Oh, iki ki lali, tak nyopot. Iki ono wisan sing nganggo. Tak gelem mbek wae, piye? Oh, memang yang kos cuma saya tok kok, Bu. Oh ya wis, nak gelem, ayo mlebu. Sik kurang banter sarane. Sik ngomongnya piye aku lali. Nyuwun. Nyuwun. Aja dibuka sik iki ya. Ono kos-kosan to ora? Ning kene ndi? Ono nganggo ning kene apa ora? Ah, nganggo. Apa? Kos-kosan. Ada dong. Oke. Kamu mana? Kowe kok tiba sonya. Oh memang yang piye to? Sesek, Pak. Oh